Kon sewengi gak mulai amene. Jawaben, ojo jegidek kae rupamu. Teko omahe koncoku, Pak. Gak percaya. Kon pasti mari foya-foya ngambur-ngambur duit gayamu petatang-petenteng koyo bos sampai ngeruwet duit Reno 2,5 juta. Reno teko kene apa? Apa? Kaget ta? Kon gak perlu tahu Reno teko kene apa gak? Sing jelas awakmu bulet. Kon sini wong tuwek. Bapak kaya diraupi tae iku lho. Reno wis apik nang awakmu tambah awakmu sing bajingan. Kon niku mbok nyadar apa? Kon niku wis pengangguran sok-sokan utang opo sing kate mbok gawe bayar? Iya, Pak, sepurane aku salah. Ya jelas salah blok goblok. Kok iso kon nglakoni koyo ngono? Utangmu mbok delendi. Bapak iki duduk wong sogewan. Bapaknya mbok gawe kerja soro, banting tulang kepanasan kudanan. Mbok tolong awakmu aja dadi beban keluarga. Bapak gak salah lho ya oleh ngajar awakmu. Anjen awakmu pantes diajar. Wis gak usah kekerasan, dikandani ae. Arek koyo ngene iki gak iso ndak dikandani syukur ambek cangkem tok, kudu ambek iki ambek tangan. Sepurane, Pak. Sepurane. Kon iku dudu arek SD. Sing kudu terus dituturi. Umurmu iku wis 20 lebih, Wan. Kudune wis iso bedakno endi sing pantes dilakoni, endi sing enggak. Iya, Pak. Aku keliru, Pak. Bapak biyen ancen nakal, ancen berandal. Bapak yo gak tahu mulih, gak tahu sapa omah, tapi paling enggak Bapak gak tahu nyusahno wong omah. Sik ono niatan kerjaan. Gak usah nangis. Nangis gak nyelesaino masalah. Nangis gak entuk duit. Nek nangis oleh duit, bapak tak nangis bendinoan. Intine aku sepurane, Pak. Aku wis gawe salah. Gawe izin sampean. Terus dengan awakmu njaluk sepuro, utang-utangmu nang Reno mosok iso lunas? Mbok gawe apa duit iku? 2,5 juta. Duwe tak ketulin, Pak. Entek wisan. Dolen model apa wan? 2,5 juta. Kono aja bodohi bapak yo. Pasti kok gawe mbandani gendakanmu sing biasa mbok telepon tengah wengi iku. Ora, Pak. Ora. Tak entekno dhewe duweke. Dosek mbelani gendakane. Kon sik goro kon yo. Wis Mas. Tak pelek kon. Ayo Ampun, Pak. Sepurane, Pak. Goblok. Isi nang kundan nang Reno ndak. Salah ngene iki ora nyekel duit, blas ono ae masalah. Wis Mas, ali-ali ku lho dolen, payu lek 3 juta. Delok niki lho, delok. Bundamu sing gak melu apa-apa iku cincine dadi korban. Aku anjene keliru, Pak. Apa aku nglakoni koyo ngono? Baik, gak payu omonganmu. Yo penak mari gawe masalah nangis, mari nangis dalam sepuro, kene wong tuwa sing nyelesekno. Lah aku bingung, Pak. Katanya apa maneh lek gak njaluk sepuro. Makane kon kudu ngrasakno kamplengan kuwi iki aja sadar. Mas, ayo mlebu Mas, mlebu. Pak kamplengan ae udah. Mlebu, ayo mlebu. Awas ku. Ojo bantai ya, Wan. Istighfar. Oh, wakil aku ndak.